tibane miring kudu eling marang Gusti kang pepane kudu eling marang Gusti kang pepane Pangpura wirama lombo galak kaki lendro padat sanga muga dadya sarana manunggal terus batin maju terus pantang mundur sanggup nyata sing sayo sing rukun kembang ngebreng celumbreng dibane miring kudu eling marang Gusti kang pepane kudu eling marang Gusti kang pepane Pangpura wirama lombo galak kaki lendro padat sanga muga dadya sarana manunggal lahir terus batin maju terus pantang mundur sanggup sing sayo sing rukun kembang menora dinandur bensinke sumur pengen makmur rakyat sing kudu jujur pengen makmur rakyat sing kudu Pangpura wirama lombo galak sakri lendro padat sanga muga dadya sarana manunggal lahir terus batin maju terus pantang mundur sing sayo sing rukun kembang ngebreng jalumbreng dibane miring kudu eling marang Gusti kang pepane kudu eling marang Gusti kang pepane Pangpura wirama lombo galak kaki lendro padat sanga muga dadya sarana manunggal lahir terus batin maju terus pantang mundur sing sayo sing rukun kembang menora dinandur ing pinggir sumur pengen makmur rakyat sing kudu jujur pengen makmur rakyat sing kudu Pangpura wirama lombo galak kaki lendro padat sanga muga dadya sarana manunggal lahir terus batin maju terus pantang mundur sanggup
Ngomong apa iki? Ngomong apa? Dul, ngomong apa iki? Tak turuti ngono jarene. Iya. Iki ngomongke le nguri-uri kabudayan tinggalane leluhur. Ngono ceritane ngono. Mergo disengkuyung karo masyarakat sak dusun kerajaan semua katon enom tuwa cilik gedhe. Ora ana sing keri. Ora ana sing keri lanang lan wedoke. Nah, muga-muga warga dusun kerajaan diparingi sehat walafiat. Mergo sura iki ya ngedus jarane tumpakane wong kerajaan seni budayane ciri khase kerajaan Somo Katon. Ya. Kredo Turangga Tunggal. Wis melalang buana entuk juara nang Kabupaten Magelang. Iya. Wis tekan Solo barang. Iya, pancen wis kawentar. Kawantar Kredo Turangga Tunggal. Ya, kejaba kuwi Yo, iki mau lak wis bagas waras lah. Bagas Waras Sing selamat. padha bebakulan ya paringi Laris. laris. Sing padha among tani ya iso Panen kalis ing sengkala. sengkala panen sing apik ngono kuwi to. Terus sebab Apa meneh? apa? Sakidul Madusan. Oh iya ngono. Priyan guling bigo ki ora do panen. Dipangan sampean ngono piye? Dipangan sampean. Lah kuwi sing mangan sing butuh. Oh ngono sing butuhke. Oh, tak kira di nganu si pentule ngono. Pendule ki apik. Oh ayo pentule apik ya. Ya. Iki muga-muga warga dusun kerajaan paringi gangsar mayar oleh golek pangupah jiwa keket rezekinipun. Muga-muga taun ngajeng saged suran malih ingkang lebih Meriah. meriah nggih. Nggih.